Siji-siji ayo ngaji loro-loro sinau menera bodho telu-telu golek ilmu telu loro siji iki tak goleki nggon ki lho ayo gandul dateng para yai aso Duk kowe iki pikiranmu mek aso tok lho kowe iki aku. papat salat salat lima perintah agama enam ati ayem papat lima enam lembar kuwi terus 7 8 9 10 kok dia nggak cerdas kayak aku gak cerdas Enggak cerdas kaya Niken aku lho. lagi cerdas aku sih tak pikir mek ini aso spontan loh ini spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau.